Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku Mbak Eka dan masih bersama kami di channel YouTube Keluarga Mas Koplok. Halo pemirsa, hari ini aku mau masak sayur menir bayam bening ya. Seperti biasa bumbunya ya seperti ini. Ada temu kuncinya. Kalau nggak ada temu kuncinya itu gak marem. Nek ada beberapa perbedaan meskipun daerah Jepang sama Cebu itu masih lingkupnya Kabupaten Blora. Ada perbedaannya nek sayur menir nang kene iki dikasih kemangi. Nek aku gak seneng pemirsa. Piye yo wis ilate yo, lebih ke tes yo. Nek kemangi aku senengi tak sambel ya. Dadi lalapan iki mentah enak. Mencegah bau badan. Kadang aku juga ngulup daun luntas, ini kok angel ya pemirsa. Ini aku biasanya seneng ngulup daun luntas untuk gitu mengurangi bau ketiak. Nah aku melihat di sini kita pemirsa, gimana kok ono kate, ano sing pernah takok kate iya apa mbak kate ini jagung muda pemirsa bahasane wong Blora. Ya mungkin ada beberapa daerah Jawa yang lain ya yang ngomongnya kate, tapi ini lebih ke kobot kali ya. Kate kobot sama aja, cuma kate itu udah gede, enom tapi seduk gede. Ini versi aku loh yo, tiap daerah beda penamaannya. Nah ini kok gue bumbunya kok tak kayak sambel apa mbak Eka. Pernah pemirsa ono sing request aku ki yo lali, mohon maaf pemirsa. Ono sing pernah request mbak sayur bening, ikan asin sambal tempe penyet. Koyo apa aku lali mohon dikoreksi ya guys ya. Oke. Dia tempe goreng. Aku sih ambil balur. Aku kemana beli dan masih. Nah nanti mau tak goreng. Ini juga ada tempe. Nek jamane Mbah Gembiyen iki menirane nganggo iku pemirsa. Meniran beras. Nek saiki meniran diganti jagung jamane Mbah Gembiyen. Biyen ngono memang aslinya jenis sayur menir itu mesti rendeman meniran beras. Aslinya filosofinya sebenarnya sih seperti itu. Cuma kan saya kira sing ini bukan itu sayur menir kan ambek botolnya. Aku gak terbiasa pemirsa. Doyan cuma lebih seneng sayur menir tak sambel wis. Versi masing-masing sepenting dipangan, gak perlu kudu podo-podo. Lebih ke selera. Nanti kita lanjut lagi mau tak petik dulu guys. Kesuwen kurang kok. Kesuwen mbak. Kesuwen kurang. Kok tak petik ini kesuwen mbak. Terus nek masak ini cepet. Nek prosesnya memang kelihatannya ini lama ya guys. Ini karena sayur bayam itu tidak boleh dipanasi ya. Aku secukupnya wae. Soalnya sayur bayam nggak boleh dipanasi. Nek aku ki dibilang bosen gak pernah bosen jenenge tempe. Tenan. Bukan masalah eman-eman mangane iwak terus mangane tempe enggak, seneng ae ket biyen mulo. Iki iwak ki ono balur. Meskipun kadang gak tak konten aku tetep bendino masak. Lah kok anakku mangan opo? Apa njaluk tonggone. Seneni wong kok. Aku nek ketara anakku loro apa aku loro ngono aku masak bisa. Pipi ki masak dhewe iso ngracik dhewe rasane iso sesuai dengan keinginane sendiri. Oh bayam pira aku kira pokoke brek. Pira Bu? Bakul belanja ki sing keliling ki jarang lewat ngarep Oma Maria menyadari pemirsa. Memang ora jujukane wong akeh ya, ora tempat pembertiannya banyak orang. Jadi misal ada itu habis luhur lah kok selak ora mangan. Jadi ya wis, aku nang pasar. Aku juga duwe langganan tetap, juga kadang kalau nek lebaran aku dikasih THR. THR kadang jajan, guys. Wis iki gak kabeh masalah tidak bisa diingat nek buang-buang emane. Ya nanti kita lanjut lagi pemirsa ya. Ngonek kate kesuwen tak skip dulu ya guys ya. Bumbunya sambil
Oke pemirsa, start cuci semua untuk sambal, untuk apa? Kita taruh sini ya guys. Mau diulek. Jamuan ini simple loh. Terasinya tak cuci. Tadi cuci ku ya kumprah, tadi cuci. Tapi kok rasa tak sote, kok ben gak kesuwen durasine. Kare kesuwen, Mbak. Sudah. Ya aku tak ngekakno sik. Kan kompor iki lho. Tak ulek dulu. Leganku ngene iki pemirsa. Apa-apa lali dadine mundar-mandir. Mbok elingno lah kok yo ngono neh, wis kebiasaan. Elek. Ya iki mau yo tak kei yo. Garam, penyedap. Bawang putih ngono tok, saya menir kuwi kasih kene, tapi kok sama dikasih irisan jagung biasa, jagung masak. Nek baku biyen iku mang tak critani. Butiran beras direndam terus diwono-wonokan. Jenenge menir sini kan meniran. Meniran iki bahasa Indonesia butiran. Masih sarune ku sebenarnya sastra iki ngono pemirsa. Sayur menir bayem ku berarti sayur sing kandungan isine iku bumbune iki ada butiran beras yang direndam. Niki artine iki sebenarnya asine ngono, guys. Cuma saiki ana sing dikasih dicampur ulek jagung. Begitu, guys, ceritanya. Ini versi makanya lo ya, tiap daerah ini gak sama, cukup pada no. Versinya macem-macem. Yang pernah kayak masak mau yuk sarapan. Sarapan saya nyapu jabuti suket. Terus dikasih temu kunci. Oh iya, jagungnya kok upong. Aku ki malah iki gusak-grusuk banget bisa. Gusak-grusuk. Sering salah mondar-mandir panikan yo wis kuwi aku. Mbok tegur kaya apa yo sing iki aku wong iki, guys. Angel. Wong iki panikan. Apa mbok tegur nganti ping 100 kuwi yo ngono neh. Nah, itu dikasih butiran. Ora ketok ya pemirsa. Terus dikasih butiran jagung. Iki mau tak nyalakno kompore. Ini saya melihat tuh harus ada temu kuncine sing marekas ku yo kuwi. Kayak untuk rujak 7 bulanan nek di sini tuh ternyata dikasih campuran temu kunci barang nek rujak 7 bulanan lho yo. Rujak metoni, tempan. Tak jadi bisa diulek iki gak salus-salus. Nek versi aku ki semi kasar. Ya kan, kenapa aku sering masak iki ya? Karena senengnya ya masak iki. Kita kuncinya digeprek. Wes ngene tak jadi bisa iki saru menir ala nang Bluro, tempat dia mungkin ya masih podo, ya. Wes jadi. Es, iko nganune, bayeme, terus dingin neng kono terus kita tempene. Wah, yo balure lalu tak ubah kandhane kok ngene kok. Iki balure. Sal bener kok memang harus kudu ono sing asin-asin. Sudah bumbu. Wah, solete lali ora ke enggo. Kasih tempe.
ini terus mulai muatan tenanan gitu guys. Wes menumpuk pemirsa. Wes sakmene ae. Kok nek pengen anget-anget. Aku seneng nang kok nek entek anget-anget goreng dadakan. Nah, pemirsa. Ulah sumu aku ki adus iki wis kedua kali nih. Iki wis adus iki masuk. Gak kuat aku, sumuk iki pirang-pirang dino. Wis pokoke nek gak metu penting aja metu, guys. Panase ngentak-entak sing cah cilik ngesakno. Ora masalah males metu jalan-jalan. Lagi gak sehat iki cuacane panase entak-entak. Oh, BMKG ngomongnya pokoknya nek gak penting aja metu. Ndekem nang omah, sing kerjane nang kantoran njokem nang kantor, wis. Oke, kita masak. Oke, pemirsa. Nah, itu molak-malik ya. Molak-malik guys, ini dicempungno jagung. Oke, molak-malik guys. Oke, kita masukkan dulu. Kita masukkan lagi pemirsa. Kateknya. Ini ki ketok molak-malik lho yo, ini orang molak-malik yo ora. Malah tak lebokno guys. Dulu ungkas nganu. Jangan anu itu. Oke, kita masukkan ayamnya guys. Nah, ini pakai gue man. Ini aku gue man pemirsa. Tak campur lagi gue man. Wes. Nek bayam iki sedelok ben gak blodot. Anda tahu blodot? Nek bahasane kontes masak over kuku. Yes, ngene dadi sayur menir ala Mbak Eka. Masakku ya masak rumahan ngene iki, guys. Soku. Wes engko karek di request rasanya kurang opo. Iki tempene. Tempene tak dibalik Mbak Eka. Oke. Iki gosong ki lho Pak bumbune gosong. Lalu pemirsa tak goreng dan part terakhir nanti sambelnya. Oke guys. Ini sambel lengko ya. Kita tumis dulu. Oke pemirsa. Tak ulang. Yo mohon maaf nih penampilannya seperti ini di dapur ini pemirsa yo. Piye yo? Ya sementara memang masih jelek mejane yo. Kabeh iki proses guys yo. Memang rencana kan jenenge iki yo kita apa jenenge pre-pre sing isane dibenakno pae. Yo pengen apik yo sithik-sithik butuhane yo. Marek-marek rumah tangga yo. Paling tak lapi godhong ki tak lapi godhong. Tak lapi nganggo lap karo banyu. Soale iki suwi urung tak resik-resik. Memang kan ora permanen tak anggo terus berencana sok tuku meja sing luwih layak. Yo proses yo alon-alon guys. Ujung-ujung tuwas kerja mau wong siji ya sing nyukupi ya dene sabar. Kan ngono pengen apa yo sabar. Ono iki apa kulkas kok ceketis poso lebaran butuhane malah double-double. Umume ya ora aku tok sing ngalami ya. Seperti apa sih Gusti Allah kayak saiki kita syukuri bisa. Jauh di bawah saya juga akeh sing kesusahan, aku syukur. Duwe sakmene ya tak tampa sakmene. Urung resik ya diresiki, urung rapi dirapi ya. Niki lho iki wis awan wis masak. Pokoke gawe beri bar luhur akeh leren ya. Padha-padha ae iki cerita guys ya. Masa nyambel meneng ae kok pantomim.
Jadi misalnya jangan entek sambel isek iso dienggo sego. Berarti aku tak gawe slow. Pengen apa urung turutan yo. Mikir dhisik. Kayak etoke keseliane sik rusuh yo napa dhisik. Oh, bagus ya. Gambar. Sudah selesai. Wis ngene iki versi wong desa kaya aku yo ngene iki pemirsa ya. Oh, sayur menir, iwak balur, tempe goreng, dan sambal terasi. Terima kasih pemirsa yo sing iki. Ya, mohon maaf jika ada kekurangan di dalam apa jenis tempat, kekurangan dalam berkata-kata saya, ya mohon dimaafkan sebesar-besarnya. Saya hanya manusia biasa, ya, tidak luput dari kesalahan, tidak luput dari apapun ya. Nek prinsip mohon maaf jika ada prinsip pemirsa pengennya aku melakukan A adalah kontenku B, yo dimaafkan sebesar-besarnya. Kenapa selalu tak ucapkan seperti itu? Karena apa? Wedine nek gak sengaja nyinggung pemirsa iki akeh sing aku tok ngono ya pemirsa ya. Terima kasih. Kata-kata hari ini apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Jadi berhati-hatilah dan bertindak, berbicara dan bersosialisasi ataupun bermedia sosial. Karena engkau menanam baik akan ngunduh baik, nanam jelek akan ngunduh jelek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah semua yang buat lah. Apa yang dusneh aku pemirsa?